sebelum memulai untuk kepada para penjual harap untuk di tempat, jangan berkeliling-keliling ya. Untuk para penjual kami haturkan untuk di tempat, duduk di tempat, jangan berkeliling-keliling. Kepada para penjual harap untuk duduk di tempat dengan rapi dan tidak berkeliling-keliling. Kami haturkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing semangat jawab salam kula dongake saged tindak ziarah Mekah Madinah. Bu? Pingin tindak haji? Pun daftar nopo dereng? Pingin tindak haji tapi dereng daftar nggih? Mugi-mugi kabar rezeki kang barokah. Saged ziarah Mekah Madinah dados Bapak Haji Ibu Hajjah. Amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing semangat jawab salam kula dongake dugi dalem entuk duit 8 juta. Urusan duit amine banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqo hamdi wassalatu wassalamu ala khairi khalqi Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Bismillahi ma sya'allah la yasukul khaira ilallah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifus su'a ilallah. Bismillahi ma sya'allah ma kana min nikmatin faminallah. Bismillahi ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidz wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjing kang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kiai Fuad Mukhlis ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang kawula catung barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Al Ustadz Zamroni ingkang tansah kawula hormati nuninjing kang kawula ta'zimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Khalik, Bapak Kiai Ahmad Bakri, Bapak Kiai Syawali, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Wakroni ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para masyayikh, ugi para ukhtinal karimah, para ibu nyai ingkang boten saged kawula sebat asma karimipun saestu, boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kawula pundi-pundi nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Pekalongan Barat, wabil akhos dumateng Bapak Babin Kamtibmas mewakili saking sektor Kecamatan Pekalongan Barat, wabil akhos dumateng Bapak Babinsa mewakili dan ramil saking Koramil Kecamatan Pekalongan Barat ingkang kula hormati. Wabil akhos kepada aparatur pemerintah Kelurahan Sapura Kebulen, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Sami Giono ST selaku Kepala Kelurahan Sapura Kebulen ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula mulyakaken. Mugi-mugi Bapak Lurah berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Amin Allahumma. Wau Pak
lurah memberikan solawat niki tak bales solawati. Shallu ala Nabi Muhammad. Sapuro kebulen desane berkah, wargane ahli ibadah. Cepolan apa cepolan? Cepolan wargane salat kabeh, bojone lemu gelange. Pak Lurah sing pundi tiyayine Pak Lurah? Pundi Pak Lurah? Masya Allah, Pak Lurah, alhamdulillah paling subur. Nek lurai subur tandane wargane makmur. Amin Allahumma. Amin. Lagi hamil berapa bulan nih Pak Lurah? Masya Allah. Matur sebasun Pak Lurah. Persaudara hadir rawuh wonten ing warga masyarakat dusun Cepulan. Mudah-mudahan berkaipun pangkat dadosaken maslahat nambahi manfaat. Allahumma. Amin. Wabil akhus kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak RW Sukron, keluarga besar Bapak Hartono, keluarga besar Adil Aufa, Bapak Adil Aufa, ugi dumateng sedaya keluarga besar panitia jamaah mushola Maslakun Nasikin, lan juga dumateng sedaya keluarga besar komplek mushola. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar panitia tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Wabil akhus dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama ranting Sapuro Kebulen. Wabil akhus dumateng Muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor yang kita banggakan bersama rencang-rencang Banser saking Sapuro Kebulen napa dene saking WC Kecamatan Pekalongan Barat ingkang kula hormati. Ugi mboten supaya dumateng jamaah Qasidah Al Karomah ingkang tansah kula banggaken, Ibnu IPPNU, Ikatan Remaja-Remaji Masjid Mushola, ugi dumateng Karang Taruna wonten Sapuro Kebulen ingkang kula hormati. Wabil akhus dumateng panjenenganipun Al Ustadz Huda selaku DKM Mushola Maslakun Nasikin ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kawula pangwimi. Wabil akhus dumateng para agnia, para donatur, mudah-mudahan sedaya para dermawan agnia donatur kaparingan sehat panjang umur ingkang manfaat ingkang barokah, dipun paringi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wabil akhus dumateng sedaya para tamu undangan, santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, mbah kakung mbah putri sing perawan-perawan muga-muga cepet dapat suami, sing cokot-cokot dan cepet torabi, sing duda rondo enggal lulih ganti, sing tua-tua muga-muga cepet entuk rezeki dan enggal tindak haji. Allahumma. Sing sami jumeneng ngadeg muga-muga imane sing jejeg, sing lenggah ngleasah, sing padha ahli ibadah. Sing lagi sakit muga-muga ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi loro mata ilang larane, diparingi sehat wal afiah, dipun paringi hiroh semangat ibadah. Amin Allahumma. Para bapak haji, bu hajjah, para calon haji, para calon hajjah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken wa nazzalna minas samaa'i ma'an mubarakan. Gusti Allah menika sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan gawa baro. Kurang banter. Cek suara dulu sampai belakang. Assalamualaikum. Yang belakang halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Sebelah kanan assalamualaikum. Kebagian snack napa mboten? Kebagian. Ora keduman? Mula mangkate sing kasih. Sebelah kiri assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo. Masih ambekan? Alhamdulillah, berarti nikmatnya luar biasa. Niki pengajian karena kula minggah setengah sedoso, dados niki ngajine jangan lama-lama. Lama napa sebentar? Lama. Sedelo napa suwi?
Sekedap napa dangu? Dangu? Antang perkara jenengan. Dangu ukurane teng Sapura Kebulen niku berapa jam? 3 jam. Dalet? 3 jam. Kula minggat setengah sedoso, mandhape jam pinten? Jam kali subuh. Masya Allah. Minggat setengah sedoso mandhape jam kali berarti ngajine 4 jam. Ini ngundang apa ngontrak Bu ya Allah. Ngaji kok 4 jam setengah. Ngapunten sangat Mbah Yai, Pak Yai. Napa wonten Sapura Kebulen mubalih mubalighah ugi wonten ingkang tausiah ceramah sampai 4 jam setengah wonten? Menawi senyumnya Mbah Yai niku senyum kejujuran. Pak Lurah, Pak Lurah. Kula badhe nyuwun piterang Pak Lurah. Tenggene Sapura Kebulen wonten kiai ceramah sampai 4 jam setengah wonten? Nah, nek Pak Lurah senyumnya mencurigakan. Niki Pak Kapolsek girawuh. Oh nggih, nun sewu Pak Wakapolsek, alhamdulillah. Ugi saking Wakapolsek mewakili dari sektor kecamatan Pekalongan Barat ugi derek hadir ngapunten mangke niki kula lenggah. Ternyata saking gedene Pak Lurah niku nutupi panjenengan Pak Polisi. Sampai mboten ketinggal baloke niki. Baloknya 2 make kondur saking mriki baloke langsung 3 Pak Wakapolsek. Insyaallah ngapunten nun sewu Bapak Wakapolsek mewakili dari sektor Kecamatan Pekalongan Barat ingkang kula hormati. Ternyata Pak Lurah senyumnya rodok mencurigakan, kula kirang puas tanglet kali jenengan. Bu. Assalamualaikum. Teng Cebolan onten kiai ceramah 4 jam setengah ada? Onten? Kiai sinten niku? Nyong. Mumpuni. Ceramah ken 4 jam setengah. Itu pengajian apa kelinci percobaan Bu ya Allah. Buat anakku coba-coba. Ya mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Wa nazzalna minas samaa'i ma'am mubarakan. Ternyata Allah menurunkan banyu udan saka langit mubarakan. Gawa barokah nanging nyatane kathah menungso innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungso ki makhluk sing senengi ngeluh. Diparingi panas ngersulo, diparingi udan yo ngersulo. Giliran diparingi udan karo panas lek ngarani jarudan kethek. Sembarangan banget menungso. Panas bentar jawah kabeh nikmate Gusti Allah. Sing kenging toyane jawah sampai udan-udanan ngoyos, sampai blobor celake, mudah-mudahan dadi belum blobor kabeh dosane. Jawah dinten menika beto manfaat, beto barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Mula bulan Rajab adalah ulang tahune salat. Nek kita sing ulang tahun tandane ulang tahun awake dhewe kanggo pengingat. Tapi nek Rajab adalah ulang tahunnya salat, berarti sing pun nglakoni salat dari rakaat ke rakaat nambahi kita dadi menungso taat. Sing dereng salat kon padha nglakoni taubat dan kakean sholat. Mula wau bahasane Pak Kades indah. Pak Kades, Pak Lurah. Ternyata Pak Lurah niki pinter sholawatan. Sehingga kula wau teng transit niku dereng nginum macan babar blas, lagi sibuk dijaluki foto-foto. Sinosok awake kula teng lokasi transit tapi kupingnya kula teng mriki. Ternyata Pak Lurah niki remen sholawatan. Mudah-mudahan nambahi mahabbah muga nambahi syafaat. Amin Allahumma. Amin. Rajab niki adalah ulang tahunnya sholat. Maka hari ini saya sekaligus meniteni dan menengeri. Dari 100% tumplek-blek rawuh panjenengan wonten mriki, 84% adalah ibu-ibu lan tiang estri.
Berarti sing 26 niku 26% bapak-bapak. Padahal menurut data sensus penduduk tahun 2022 bahwa tercatat penduduk Indonesia berjumlah 274 juta jiwa. Niku tahun 2022 jumlah penduduk Indonesia 274 juta. Dan ternyata wis diitung, tapi sanes kula sing ngitung Bu, sing ngitung tetep dari sensus penduduk, ternyata jumlah laki-laki dan perempuan di penduduk Indonesia sangat-sangat berbeda. Padahal menurut sensus penduduk 51% penduduk Indonesia adalah wong lanang dan 49%-nya adalah wong wedok. Jebule tahun ini antara lanang karo wedok wong Indonesia akeh wong lanang. Wong lanang kurna bayi ngepok gangel banget Bu. Ternyata kata piyayi kakunge ketimbang tiang estrine, pantesan mumpuni durung-durung payu rabi. Persaingannya ketat guys. Ketularan Pak Kiai wau sambutan ono guysnya nih. Persaingan ketat mergo jebule wong lanang karo wong wedok. Sakniki malah akeh wong lanange ning pertingi ini kenapa niki wayah dalu tetep sing rawuh ting pengajian ting pundi-pundi kok kathah wong wedok. Maka ternyata nikilah sing kula maksud, jebule wong wedok ting pundi-pundi adalah sebagai barometer suksesnya seorang kepala rumah tangga di dalam mendidik istrinya. Nyatane dalu menika wong wedok cebolan solehah kabeh. Tepuk tangan dulu dong wong wedok cebolan. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amene banter ki ketara utange akeh. Kamu rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Mula Kanjeng Nabi ngendikaaken nek pancen sakniki wong wedok luwih sithik ketimbang wong lanang, walaupun kita niki persaingannya ketat, ono ciri-ciri wong wedok sing ditresnani Gusti Allah, ditresnani kalih Kanjeng Nabi. Di antaranya menurut Kanjeng Nabi, wong wedok sing ditresnani Gusti Allah, pertama wong wedok sing thayyibah. Napa Bu? Thayyibah artinya wangi besti. Wangi, harum semerbak sepanjang hari. Zaman sakniki ora kurang golek wong wedok ayu tur wangi. Sebab nopo skincare moncer, sulam alis cemawis, meripaten belalak softland, idepe nganggo bulu palsu, sampai irung mancung lambene menger-menger, nanging gone lambe menger-menger sampai ngiler jebule disulam filler. Ora kurang wong wedok ayu tur wangi zaman sakniki. Ning menurut prinsip Kanjeng Nabi, wong wedok thayyibah niku sing wangi kepripun? Wong wedok thayyibah, wong wedok sing wangi adalah wangi sifate, wangi akhlake, wangi lesane, wangi perilakune. Sinoso ayu sakniki nganggo skincare nganti moncer. Nanging isine nggo goyang joget-joget TikTok ki nggo ngopo? Ana wong wedok mriki TikTokan. Malah teng mriko wonten, teng mriko sanes teng mriki.
Wong wedok dadi jamaah lato-lato. Wis ora mung jamiah fatayat, ora mung jamiah muslimat, mboten namung jamiah qosidah, ana jamiah lato-lato. Gara-gara ketularan anake do taktek ujarku krungu suara tekek. Saderenge kula ngertos ana lato-lato muncul meleh teng jaman sengin sakniki muncul meleh. Jenenge tiyang Jawa krungu suara tekek udan. Tek ora. Tek udan. Tek tambah bontot tek den ora mandek-mandek jeble bocah dolanan lato-lato. Ngerjani niki ngeprank Bu. Sakniki golek wong wedok ayu, golek wong wedok wangi ora kurang. Nanging wangi menurut Kanjeng Nabi nggih niku wong wedok sing duwe kriteria. Mula Kanjeng Nabi ngendikaaken khairun nisa ummati nisaul Madinah. Ternyata wong wedok sing paling sae menurut Kanjeng Nabi nggih niku wong wedok Madinah. Kenapa kok wong wedok Madinah? Karena ternyata menurut Kanjeng Nabi tiang istri Madinah pertama ajrih wedi takut kepada Gusti Allah. Yang kedua gini ku wong wedok Madinah isin nek orang ngaos karo kiai ora basa. Ulangi. Kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niate ati siji badhe ngaji. Lho, sing sepuh rasah basa. Kan kudune sing enom sing basa karo sing tuwa. Wong wedok Madinah wangine luar biasa. Mergo ajrih kali Gusti Allah. Metu ngomah mawon nek mboten direncangi dan tidak atas nama ridho dari suami dan keluarganya gak kersa medal mergo saking ajre kali Gusti Allah lan isin nek mboten ngaos mboten ngaji. Pramila yang kedua menurut Kanjeng Nabi wong wedok ingkang ditresnani Gusti Allah disenengi kalih Kanjeng Nabi nggih niku wong wedok yang tanpa berucap pakai kata-kata nanging iso ngajak keluargane nglakoni salat. Mboten usah mawi ngucap ayo salat, tapi datangnya saja sudah membawa perubahan di dalam keluarga. Contoh niki nggih umpama dengan datangnya saja membawa pengaruh saya. Nyatane dua anak mantu jebule mantu wedok anu santri lulusan pesantren. Wong tuane mertuane yo salat tapi bareng duwe anak mantu wedok dengan datangnya hadir di keluarga teng pesantren wis ngerti belajar hikmatul hukama ilmu priatin sing maune mertuane ora salat tahajud dadi salat tahajud mergo duwe anak mantu wedok anu santri. Nah niki sing badhe kula sampeaken. Ngapunten Yai, mriki wonten Sapura Kebulen wonten TPK madrasah napa mboten ya Yai? Nong takon Pak Kiai. Rasah melu ikut campur. Melok bayari ora. Tapi melu urunan. Ya Allah, ki urunan kabeh. Ya Allah. Dadi ki judule aku kiai urunan. Sakit tenan sinoso kiai urunan yang muga-muga sing gawa manfaat barokah. Amin Allahumma. Menawi jenengan kula tanglet kali Pak Kiai kon jenengan cemburu ya wis aku tak takon karo jenengan. Bu, mriki Sapura Kebulen wonten TPK napa mboten? Wonten madrasah napa mboten? Sebelah pun di TPK madrasah. Pas sebelah mriko wonten. Mriko nggih wonten. Aku ki takon tenanan lho Bu. Ibu sing wingking astane wis wegah ngajung. Aku takon TPK madrasah sebelah pundi bremo ngene.
Asone wis pegang acung. Dados namung ngangge bahasa isyarah. Untung aku paham. Nek ngene berarti kan mriku. Pentingnya bocah kondo ngaji niki adalah sport dari tiang sepuh. Wong tuane niku kedah paham lan sadar. Zaman sakniki bocah ngaji karo orang ngaji jelas beda apa beda? Beda apa beda? Oh, iki bedane Cilacap kali Pekalongan. Wong Cilacap ngomongnya ngapak belakangnya identik pakai A. Yai Pekalongan pun rada halus berarti nek ngendikan belakangnya pakai O. Pantesan Cilacap nek masak orang nganggo lengo manggone lengan. Wong Cilacap ora ana sing doyan mangan sego. Mangane sega. Wong Cilacap gawe omah ora nganggo boto. Nganggone bata. Dadi nek cara Cilacap kentang, cara mriki kentong. Dadi kentange wong cebolan atos-atos. Cah ngaji karo orang ngaji kuwi beda. Cah ngaji tujuan urip niku birrul walidaini. Ngaji dangu teng pondok orang mungkin nglalekake kewajiban bekti sombagusi tiang sepuh. Mula cah ngaji wudu ngerti ilmune, salat ngerti tata carane, bermuamalah gaul te masyarakat ngerti carane, sampai jenenge santri teng pondok adab bagaimana bergaul di masyarakat tahu batasan niku cah ngaji. Tapi bocah kok orang ngaji ya boro-boro salat, boro-boro bekti karo wong tua. Cah ngaji pipis mau ora ngerti ilmune. Cah ngaji yo nguyuh karo ngadeg. Cempetno wit randu, yo boro-boro cewek. Ndobat tabitno tok. Tes rada mending ndobat tabitno, malah kadang-kadang karo diselentiki. Ibae protes, hah? Berarti mumpuni weru. Saya ini musafir. Perjalanan pengajian saya satu hari rata-rata di atas 85 km. Dados kula niki saking pahame urip ning dalan. Justru aku lagi protes karo wong lanang-lanang nek nguyuh aja padha sembarangan ngotor-ngotori mataku. Perintah apa ngece sampean? Siapa mikir sing ngomong? Perintah tapi ngece. Bojo, ya bojo kok. Piye urusane? Aki bahas apa ke sampean perintah apa kira nyambung. Perintah tapi ngece. Bojo, ya bojo kok. Aku ki waras normal. Wong lanang ganteng mataku wis melek ngarang. Perintah tapi niki sampean ngecek karo aku. Iki saya 17 tahun durung bojo. Iki bukan orang payu rabi ya, sorry ya. Bukannya aku nggak laku ya, sorry hello. Si ngantri ki pirang-pirang. Karimile. Neng sakwetawis kula tesi poso rumiyin. Kenapa tesi poso? Sepindah lagi nderek dibina ngaos. Ngantos dumugi sak menika kula ceramah begini Bu, niku nganggo dasar ana gurune. Setiap kula ngaji niku harus dievaluasi, boten sembarang ngomong. Mula niku sak menika kula dereng golek bojo. Soale napa harus mencari yang kirane ya piye ya? agak angel.
agak angel kalau disampaikan lewat kata-kata nggih nyon pandonganipun mawon nggih Mbak Yai. Kasih dalam rangka poso Pak Lurah. Sak ganteng-gantengnya Pak Lurah aku nggak mau jadi yang kedua ya sorry ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Kan tadi drewer aku bahas penting aku mau bahas apa ya? Oh ya, cah ngaji karo ora ngaji kuwi beda. Cah ngaji apa melih teng pesantren kondur saking pondok. Biasa teng pondok niku salat jamaah. Teng dalem ning desa yo mesti tindak teng masjid. Kondur salat duhur dugi dalam buka lawang. Assalamualaikum Bapak Esinjar. Haram. Pak, kok santene pinten? Untuk ngeten niki Pak, dalam kaparingan ijazah saking Mbah Yai menawi sakit waca, kumur-kumur ngagem toyo anget ingkang dicampur uyah. Mangke maca Qul Falaq bin Nas, jangan lupa hadiah Fatihah kali Kanjeng Nabi Syaikhul Qadir Al Jailani kalian para wali, njur maca selawat insyaallah njur mantune. Sak mangke kula damelaken wedange. Sakniki kula pijeti sukune. Lara untune dudu sikile. Loh, niki diwastani ikhtiar pijat refleksi. Sing dipijet lapakan sukune insyaallah mangke nyetrum teng wajane. Wis jangan nang pijet. Lek pijet Bu, Masya Allah. Jenenge santri teng pondok niku wis basa prihatin. Jangankan hikmatul hukama, namanya santri teng pondok niku landasan ilmu. Napa? Ilmu ulama, ilmu fikih, nahwu shorof, tasawuf, tafsir hadis, melotok. Wis ngerti ilmu ulama, tahu siasatul mulki, melek dengan keadaan zaman. Mula mijete yo kepenak. Namanya santri teng pondok niku biasa nggawa nangpang, nggawa baki isi wedang model ngene. Sinoso dibetok karo dempe-dempe, ora mungkin ku wedange tumplek. Soale napa? Wis ana ekstrakurikuler nggawa baki. Nggih Bu, ana pelajaran ekstrakurikuler nggawa baki isi banyu. Piye carane nggawa baki isi botol ora tumplek? Niku santri. Mula namanya santri, lulus dari pesantren, terjun ke masyarakat, dia tahu bagaimana beradaptasi di masyarakat. Macul pinter, menek wit klopo bisa, dandani gendeng bocor kecil, kesambrem bledek siuri. Sektine santri dikrosi ngomong ki dudu santri. Santri, tepuk tangan dulu dong buat santri. Maaf, tidak ada niat saya membanding-bandingkan. Kalau hanya sekolah formal, maaf, nganti S2 titelnya magister, bareng lulus saka magister kok nyemplung sawah ngarit, apa pantes? Ora pantes. Walaupun S2 jurusan pertanian, nggak pantes S2 magister kok ngarit besti. Tapi sinoso santri bareng dados alumni metu saka pondok kok ternyata dino-dino gaweane macul, dhek tetep sukses nggone dadi santri. Mergo napa? Dia tahu pondasi landasan dasar ilmu urip ning alam dunya. Ngerti batasane ilmu, ngerti bagaimana batasan di dalam masyarakat, ngerti prinsip dasare. Mula mijet pun yo kepenak wong gone mijet karo maca selawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa tawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi
sahbihi wa sallim. Sareng-sareng Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing monarep loro untu dadi ora loro untu, Bu. Umijete karo selawat, tapi bocah ora ngaji ya boro-boro bekti karo wong tua. Ditukoke motor-motore tesi muni dit motor tesi kreditane durung lunas knalpote dibobok. Tengah hari cementer panas srengenge digaspol seporete. Terus tabrak nolawan. Bapak lagi loro untu. Cementer panas srengenge anak ora pengertian. Dasare wong tuane ya ora ngerti agama. Lek ngomong ya kasar karo anake lanang. Bocah dididik angel, dasar anak Na'udzubillahi min. Iki menurut kitab Adhkarun Nawawi dipun wastani kufur, melalaikan nikmatnya Allah. Diantaranya adalah orang yang suka menjelek-jelekan nasab, menjelek-jelekan keturunan, baik tenginggil ataupun tengandap. Kathah wong padha salah kaprah. Kadang arep muji anake wedok nek muji ngene. Iya Allah, bocah kayu tenan ya, anake sapa? Apa lali nggone gawe? Loh, genah-genah cetok-cetok anake dhewe. Lho muji ngalem anake dhewe kok. Iya Allah, bocah kayu tenan ya, anake sapa? Lah karo anake dhewe kok sanksi. Sira mending kowe. Ono sing luwih parah, anake nakal dididik angel, make malah sing ngucap bocah jenenge angel. Dasar anak setan, sing setan ki sapa? Aku nek krungu ya kadang ngelus dodo. Aku yo melas karo setan. Gak salah apa-apa di pojok-pojokan melulu, Bu. Saya dengar-dengar kabar Pak Kiai, Pak Lurah, Pak Wakapolsek, kula mireng kabar Pak Banser ngenjang awal Syakban setan nih para pensiun gasik. Ih, tenanan aku ngomong. Soalnya sekarang perangnya setan diambil alih oleh manusia. Manusia sekarang lebih biadab ketimbang setan. Ini tang Serang Banten, ono anak mantu demenan karo mertuane. Setan ora? Setan ora? Iki sing kula maksud, cah ngaji karo ora ngaji beda. Nek cah ngaji yo ngerti batasannya mahram, Bu. Nek anak mantu karo mertua wis kaya dene wong tuane kandung dhewe. Umpama iki anak mantu lanang wudu, kok ternyata senggolan kulit karo mertua wedok, iku wudune ora batal. Maka sinosa wis dadi mantan mertua. Mertua niku haram untuk dinikahi. Tapi nek cah ngaji ya ora urusan, Bu. Niki sing kula maksud akeh menungso luwih keji ketimbang setan. Ini kejadian tenggene Mojokerto non sewu, anak usia 8 tahun sampai maaf damel merusak kehormatan anak TK. Cah 8 tahun ki, Bu. Wong tuane yang ngucap jare anake khilaf kerasukan setan. Wingi teng Magelang ada anak kandung yang tega membunuh ayah, ibu dan kakak perempuannya dengan cara diracun. Na'udzubillahi min. Setelah diinterogasi oleh kepolisian,
Dia ngaku katanya dengki sama kakak perempuannya karena kakak perempuannya mendapatkan beasiswa kuliah di luar negeri. Sehingga dheweke jarene ketika meracun keluarganya niku mergo kena bisikane setan. Ujung-ujungnya setan sih disalahke terus, Bu. Aku melas karo setan. Padahal kalau ngaji nggak pernah saya dengar kabar ada anak setan yang tega membunuh ibu setan, nggak ada. Ya toh. Ini Cianjur gempa bumi. Saya ini Cilacap bagian Jawa Tengah perbatasan Jawa Barat. Tapi nek kula Cilacap ujung wetan. Yang di Cilacap bagian kulon perbatasan Pangandaran, Ciamis, Tasikmalaya, kemudian kota Banjar Patroman, bahwa ternyata satu hari ketika Cianjur gempa bumi, niku kroso gempa bumi 3-5 kali dalam sehari. Karena ternyata menurut Badan Meteorologi dan Geofisika tenggene ngandhap lempengan Cilacap tanahnya niku satu jalur kali Cianjur. Mula gempane tenggen kula krasa rada gedhe. Lah nek kula Kroya, Cilacape Kroya niku deket pantai selatan. Tapi walaupun saya pantai selatan, tenang, saya bukan saudaranya Nyi Roro Kidul. Aku mumpuni santri. Lah, Kecamatan Kroya sakwetane Kecamatan Adipala. Lah, kemarin di Adipala di Gunung Serandil ketika Cianjur gempa bumi, ada orang hajatan nanggap jaran ebek. Ibu tahu ebek enggak? Anu kuda lumping. Cara mriki napa? Kuda lumping. Orang kreatif banget kok. Jaran? Jaran? Gribek. Lah ngono kan rada mikir ngono kuwi lho, Bu. Aku takon kuda lumping cara mriki apa? Kuda lumping ora mikir niku jenenge. Terima kasih ya Bu sudah merewangi saya. Ini grup qasidah dari Sapura Kebulen. Alhamdulillah niki karena semangat saya sawer dulu Bu. Sudah merewangi saya ketemu jaran keripik. Niki kula sawer karena seneng solawatan, sanes karena jaran keripiknya. Tenang saja, ibu-ibu di masa-masa menginjak lansia. Sing nang aku astagfirullahaladzim. Langsung mendelik karo aku. Sale tengah cene wonten sing lansia. Oh mboten ya. Oh nom kabeh alhamdulillah nggih. Oh mboten nggih. Tesi 50 tahun ke bawah. Oh fatayat berarti niki. Fatayat. Oh campuran muslimat. Se niki. Fatayat niku 25 sampai 45 tahun. Niku fatayat. Kula ulang. Fatayat niku umur 25 sampai 45 tahun jenenge fatayat. Mula nek ana ibu-ibu umure 49 tahun kok tesih ngagem seragam fatayat, itu namanya fatayat kadaluarsa. Niki campuran. Fatayat kali muslimat, alhamdulillah. Ketimbang petan karo ngrasani tanggane. Kan mending nabi rebana gitu, Bu. Niki latihan berapa bulan niki? Setahun, alhamdulillah. Ngene ngundang kula setahun setengah. Lah niki latihannya setahun. Alhamdulillah, luar biasa matur sembasun. Oh kali Albar janji juga matur mugi-mugi dipun paring istiqomah, tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaat. Amin Allahumma. Niki seragamnya ganyar. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Qasidahe makin semangat karena seragamnya klambine anyar-anyar. Muga-muga nambah barokah. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Tekan apa niki? Oh ya, jaran gripek. Cara Cilacap ebek, kuda lumping. Dados kuda lumping niku kesenian budaya sing numpak jaran kepang, kemudian kerasukan setan. Lah nek kerasukan setan niku akhirnya iso mangan beling, guling-guling di atas bara api, iso dengan telanjang kaki mlaku ning dhuwur paku dan lain sebagainya. Jare iso melakukan begitu karena kerasukan setan. Lah wingi pas Cianjur gempa bumi teng Kecamatan Adipala
Ana wong hajatan nanggap jaran kripik. Pas ditabuhi kan niku ditabuhi pongdeng pongbur pongdeng pongbur pongdeng pongbur pongdeng pongbur. Pas lagi mangan beling lagi mendem, ana gempa bumi ora krasa. Yo, piye badhe krasa wong lagi mendem ditabuhi pongdeng pongbur lagi mendem mangan beling ana gempa bumi ora krasa. Lah tukang deres niku nyadap aren kangge ndamel gula Jawa. Dari atas ketinggian gini kuwi klopo, ternyata nek pantai selatan niku terkenal ombaknya tinggi. Tapi niki lain daripada hari-hari biasanya. Ombaknya niku dhuwure lebih tinggi ketimbang dino biasa. Sehingga tukang deres niku langsung mandap saka wit klopo sambil berlari teriak-teriak, "Tsunami! Tsunami!" Lah jaran gribik udah lumping sing lagi mendemangan beling melu mlayu. Sak jaran kepange digawa. Akhirnya rame tenggen kula kecamatan kaya padha gosip wong lungguhan, akhirnya do menyimpulkan jebule setan wedi karo tsunami. Saniki setan kena fitnah. Lho mendemangan beling dhewe jare kerasukan setan. Malah kaya kayane setan ora doyan mangan beling, Bu, ya Allah. Sampai anak nakal, bocah nakal ora iso didik malah ngoten ngucap, "Dasar bocah anak setan." Sing setan ki sapa? Ono meneh wong tak ngucap ngene iki, "Bocah pelit persis kaya mbahmu." Ana wong tua ngono ngucap kados niku wonten? Pemriki wonten? Makat wonge. Ngololo nasab baik tengandat napa dene tenginggil niki menurut kitab Azkarun Nawawi dipun wastani kufur, melalaikan nikmate Gusti Allah. Maka nun sewu sangat dadi anak ya aja gawe mangkel atine tiyang sepuh lan sak kondure sak mangkel tiyang sepuh aja sampe ngucap Allah karo anak. Kuatire nek keprucut ngomong jelek pas lagi ana malaikat liwat, wali liwat derek mengaminkan doane panjenengan, malah akhirnya keprucut doa yang jelek kan malah eman-eman mesake. Pramila niki la tanggung jawab tiyang sepuh ngajak salat niku ora kudu ibuke niku ayo salat nanging hanya dari gerakan ibuke tapi nggawa dampak positif. Niku sing diwastani wong wedok sing ditresnani kalih Kanjeng Nabi. Niku dengan hadirnya di keluarga dia mampu membawa perubahan. Anak yo dadi rajin salat, garwane yo dadi nglakoni salat. Yo memang berat. Wong niki wong wedok sing ditresnani kalian Kanjeng Nabi. Pramila berarti tiang sepuh apalagi orang tua untuk mengingatkan anak sholat, tanggung jawab bersama. Suami istri tidak boleh saling menyalahkan. Mudah-mudahan anak-anak kita pun dados dzurriyyah ingkang soleh solihah sing qurrata ayun sing saged nyelametke tiang sepuh dunya akhirat. Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Ayo wong tuwa didik putra dikulawan ta set penora pating wis ketoro ki sale arep ora lancar maring anae set awali tan kula rumin aja gugupen domedi wis disawer gugupen ora tak jaluk meneh ora Bu, ya Allah langsung arep ditabuh tarik nafas dulu diperhatikaken. Iki lagune napa? Niki lagu versi Prahulayar. Niki kula lirike kula rubah kangge saling mengingatkan kangge didik anak. Engko aku dhisik tak intro. Dono kasino intro. Intro ya salah. Selalu ala Nabi Muhammad. Aja ditakut dhisik, kaget aku maki pating ketumprang banget. Ayo wong tuwa didik putra dipun dasari adat lan tata krama supaya bekti karo wong tuwa dipun sangoni bab syariat agama.
Dite anak iku kudu sing sabar telaten ngati-ati prayogane kon ngaji karo kiai dene besok gede dadi santri migunani ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyani wa darati atbata ya siratal alamin ya uhailal judi wal karabi eling anak iku amanah dikulawenta ben soleh solehah ora jemu-jemu karo golek ngilmu ngilangake padha lan keliru pancen angel pak didik anak iku kudu sing sabar telaten ngati-ati prayogane kon ngaji karo kiai dene sesuk gede dadi santri migunani. Sallu ala Nabi Muhammad. Iki anu dadaan gawe rumus ya Bu ya. Tang dung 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 tang dung dung. Tapi iso pas ora apa-apa. Sing penting suarane napa kemawon nadane teng napa mawon, sing penting yo niku tung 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 dung tung tung. Loh, nembe setahun Bu belajar. Yo nek jenengan menghayal kaya dene Al-Munsyidin Pekalongan yo kurang pas. Niki kan ibu-ibu nggih Bu nggih. Enggak apa-apa Bu. Bacae langsung padha pucet Bu. Mangke malah tak tambahi sawerane Bu mboten napa. Maaf nggih, kula ngangge bahasa rada kasar ngene iku saweran. Ngapunten Mbah Yai. Pak Lurah, Pak Wakapolsek, Bapak Ibu sedaya. Jauh sebelum ada viral qoriah di Sawer dengan kurang adab yang saya, kula niku pun biasa nyawer grup rebana. Kenapa saya sawer? Karena lagi belajar ndawamaken sholawat. Soalnya ngeten, saweran niki teng majelis taklim niku rada kasar panci. Wong kula mirang pertama ya kaget. Cuma mari kita telaah sareng-sareng, jangan kita saling menghakimi. Kulo belajar melih jebule Indonesia itu ada 720 bahasa. Kulo nggih Jawa Tengah, jenengan nggih Jawa Tengah. Mawon perbedaan bahasanya sangat signifikan. Biyen pernah kulo hampir gelut karo panitia. Kulo sing gelut. Kenapa kulo nganti arep gelut karo panitia? Miskomunikasi dengan bahasa. Gini ku teng Indramayu biyen. Tahun 2014 pertama kali saya ngaji di Indramayu, Jawa Barat, di Kecamatan Kroya, kalau tesih kemutan. Sakjane muslimat niku yo sopan-sopan sae-sae. Wong anu alumni Kaliwungu dados Indramayu Cirebon niku rata-rata lulusan alumni saking Kaliwungu sedanten. Yo bahasane sae. Cuma wonten muslimat ingkang ngagem bahasa Indramayu, niate saya ngucap begini teng kula. Mumpuni bukan kesel mangga geleleng. Nyongkon geleleng. Saya tidak tahu di Pekalongan ada geleleng atau tidak, cuma ini saya sedang mengartikan geleleng Indramayu karo gelelengi wong Cilacap. Teng Indramayu geleleng niki wis apik. Gini ku artinya turunan, istirahat, leyeh-leyeh, ngaso. Turunan tapi ora turu, turunan tapi makane ora merem, diwastani geleleng. Tapi nek tanggenan kula Cilacap, geleleng niku artine iwak karep mati.
guyu. Niki sing kula maksud, Indonesia itu ada 720 bahasa yang berbeda. Kula hampir gelut karo panitia. Nek tenggenan kula, iwak teng kolam kok kena srengenge kepanasan. Dek ngelangi niku mereng-mereng kados niki diwastani geleleng. Lho teng Indramayu geleleng artine turunan. Yo kan adoh bedane. Sehingga kula gelut karo panitia hanya gegara geleleng. Dan pertama kali saya mendengar bahasa Saweran teng majelis taklim adalah tahun 2016 teng daerah Kulon, tapi tidak saya sebutkan Kulonnya mana. Teng daerah Kulon. Gini ku kula lagi maca selawat. Selawatnya ngeten. Ya muhaimin ya salam salimna wal muslimin. Waktu niku suarane kula bening banget, Bu. Dia saiki ya bening cuma rada merasa sithik. Guyune jenengan puas banget yakin sumpah. Sebenarnya suara saya ya nun seune umumnya rata-rata anak-anak gadis pada umumnya. Ning pita suara kula niki nun seune dados serak-serak sember. Serak-serak delewer ngene iki model. Niku karena seringnya kula ngaos banyak mikrofon mic ataupun wireless ingkang kirang pas sehingga merubah nada pita suara niku niki ngeten iki Bu. Tapi alhamdulillah niki anugerah saking ngarsane Gusti Allah dados ciri khas kula. Sehingga kula niku nek ngangge masker, nek kadang kepingin mam teng gene lesehan ngados niku teng ramean, kula niku mboten saged Bu. Soale napa nggih niku wau kathah tiyang nembe ngeplok setitik ngertos mumpuni njaluk foto. Nembe ngeplok ngisi foto 17 Bu. Nah niku sing kula akhire kenapa nek kula sobo teng masyarakat kula ngangge masker, tapi nek wis nyuara walaupun kula ngangge masker tiyang paham suarane kula. Yo niki sing diwastani anugerah nikmat saking ngarsane Gusti Allah kula syukuri. Dados nek kula diiringi qasidah kok suarane kula nun sewu pas-pasan ngapunten nggih Bu nggih. Saya sudah berusaha supaya hanya Iwan saja yang fales. Karena nadane kula niku nada Laura, lanang ora wadon ora. Pas kula ben 2016 kula maca selawat niku. Nadane kula niku nangge nada dhuwur mbiyen. Mbiyen saniki yo sedeng. Lah pas lagi aku maca selawat ana bapak-bapak kiai sepuh ngagem sorban niku kesepuhan. Mboto arto 50 ribuan 2 lembar dibalangke diuncalke teng panggung. Lah yo mboten kula titor wong niku diuncalke berarti kan bukan untuk saya. Bareng sholawate rampung tiba-tiba ada ibu-ibu nyeletuk, mumpuni kuwi duite dititoran saweran. Aku batin, aku disawer guys. Makin ngulon bervariasi orang nyawer. Dan ternyata kemarin belum lama saya pun disawer oleh sahibul hajat niku duit eketan atusan ewu dijiret tali rafiah dikalungaken teng kula pas lagi maca sholawat di tengah-tengah kula pengajian. Pak Lurah nggak usah nyawer ngerogosak, nggak usah Pak Lurah. Ya Allah Pak Lurah repot-repot. Loh kintu Pak Lurah arep nyawer jeblan arep geser. Guyonan Pak Lurah. Saya tahu gaji Lurah itu nggak seberapa. Jangan nyawer saya Pak Lurah, nggak kuat Pak Lurah. Guyonan oleh Pak Lurah guyonan. Dan saya guyonan ya Pak Lurah, aku jadi nggak enak. Jangan tersinggung Pak Lurah. Nanti amplopnya saya bagi 2. Jenengan amplop lagi sini. Makan aku ya Lur. Lurah maksudnya sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Ketanatusan niku memang Sohibul Hajat sudah menyiapkan dari istri tiang istri teng mriku. Ya ora apa-apa sih, karena tiang istri sing nyawer kok dikalungi arep tak tegur sekalian di situ. Klok mikir, mbok nganti kisinan kewirangan dia malu wong dheweke sing lagi ndek hajat. Mboten tak tampi yo eman-eman, guys. Ketanatusan niku kabeh. Terakhir wingi
ana sing luwih sopan nang Kecamatan Lumbir Banyumas. Mbah-mbah kesepuan niku wis biasa nyawer dan saya sampai paham namanya. Dengan pakai amplop niku pasti ngucap salam dhisik. Nulis salam terus perkenalkan saya Ruswanto. Niki kula nyawer tapi kula diwaosaken sholawat. Niku sampai ping 3 kula hafal. Pertama nyuwun sholawat Tibil Qulub, yang kedua sholawat Jibril, sholawat Mahar, dan yang ketiga terakhir wingi njaluk dionekke sholawat Sunan Bonang. Sampai hafal kula. Soalnya ditulis dan begitu sopan. Maka saya bertanya kepada yang awal mula adat saweran itu muncul, kenapa kok bisa ada tradisi saweran, si nyawer sopo dan yang disawer siapa? Ternyata saweran adalah bentuk tabarukan, ngalah barokah, yaitu sodakuannya seorang tiang sepuh untuk sang ori atau mubalik-mubalighah gini ku supaya antuke nyawer sodakoan anake pun ketularan ngilmune kaya dene kori-koriah sing lagi maca Quran kuwi mau. Niku ngaten. Dan ternyata adat niki lama-kelamaan berubah dengan adanya kurang pemahaman tradisi. Sakjane niku tradisi saking Timur Tengah. Ya ki mau maca Quran disawer. Ning kan sesama mahram. Lah wingi sing dadosaken viral adalah wong wedok lagi maca Quran qoriah mawi duwite niku teng wong lanang sing nyawer, duwite dislempetno teng kene jilbab, bahkan dihambur-hamburkan di atas sang qoriah sing lagi maca Quran. Akhirnya dados rame. Maka saya harap jangan kita menghakimi, tapi kita telaah mawon kangge ngilmu supaya ana ngilmune sithik lah. Saya ambil saking salah satu sarah kitab Safinah bahwa wong maca Quran nyepeng mushaf Quran ngrungokke wong maca Quran sampai nulisnya saja ada adabnya. Di antaranya menurut sarah kitab Safinah bahwa wong nulis Quran, nulis ayat suci Al-Quran kok diniatakan nggih bacaan, maka yang menulis harus dalam keadaan suci berwudu. Kecuali wong nulis kaligrafi nggo hiasan dinding tembok. Saniki kan kadang nggih kaligrafi sing nggih hiasan nggih Bu. Syukur sing nulis dalam keadaan suci berwudu. Tapi nek mboten berwudu nggih mboten napa-napa kalau nulisnya cuman nggih kaligrafi. Itu yang pertama. Yang kedua, maaf, orang yang berbuat maksiat niku belum tentu diwastani kafir. Karena al-kufru lalil maksiati. Orang berbuat maksiat belum tentu diwastani kafir, tapi lakinal kufru sing diwastani kafir adalah li tahrir hormat. Napa niku tahrur hormat? Tahrur hormat adalah orang yang hilang hormatnya. Di antaranya menurut kitab Safinah, tahrur hormat niku adalah wong ndekekaken duit tenggene mushaf Quran. Dilempetaken lembaran duit niku termasuk menghina, ngece karo ayate Gusti Allah. Sore konangan wingi ana teng lokasi pengajian wong ngucap kene, mumpuni ning desaku akeh tuyul. Saben omah ki padha kelangan duit, sampai kita pinteri ikut duit didokok tenggene Al-Qur'an tetep ilang. Jebule tuyul ora wedi Qur'an. Apa jangan-jangan tuyule ndase ireng apa ya? Malah dadi konangan jebule ana wong nyimpen duit tenggene mushaf Al-Qur'an. Maaf niki menurut sarah kitab Safinah dipun wastani tahrur hormat. Wong sing ilang hormate bahkan melecehkan ayat suci Al-Qur'an. Mula nek pancen kok ana saweran mungkin pakai adab yang baik, diamplop kek ditekekaken teng mejane utawi dekek teng sebelahe. Atau yang lebih saik malih dinteni nganti rampung cekapan lek maca Quran, mangke teng ngandhap dipun paringi amplop nyuwun didoani kersane sedekahane nambahin berkah. Kalau begitu kan jenengan ya jadi terhormat. Tapi kalau sampai duitnya dihambur-hamburkan di atas sang kori asing lagi maca Quran, maaf niku sama saja Anda melecehkan ayat Gusti Allah, merendahkan derajat Anda sebagai seorang muslim, malah dadi ngelek-elek agama Islam. Pramila saweran niki sejauh saderenge ana qoriah lagi disawer kurang pakai etika sing nyawer,
Mula niku sakjane kula pun biasa nyawer rebana. Kenapa kula nyawer rebana? Kula mending nyawer grup qasidah ketimbang nyawer biduan. Walaupun sama-sama vokalnya, tapi kalau santri lagi rebana niku kan lagi mendawamkan sholawat. Ketimbang biduan, ya maaf biduan yang golet ma'isyah. Cuma ora kabeh biduan niku ya seronok niku ya ora. Ono biduan sing sae ngagem jilbab dan lain sebagainya. Tapi kathah biduan sing seronok pakai baju kurangan bahan, duwe gunung Merapi karo gunung Merbabu ditonjol-tonjolno dewudel didokoki celobong udara, pakai rok mini rok pacet maaf belekan buri nyerempet silit buri, belekan ngarep nyerempet silit ngarep. Lah wis ngono aku iku numpak motor metata. Yo SMS maaf silit meletek separuh. Berarti cara berpakaiannya kalah karo buah teng pasar. Donon sewu Mas Panitia, seniki buah teng pasar podo klambenan, betul Bu? Apel klambenan, pir klambenan, jeruk klambenan, buah kiwi klambenan, jambu kristal klambenan. Kula mlebet maring kelurahan Sapura Kebulen, aku weruh ana nangka podo jaketan. Gori tewel nongko teng Sapura Kebulen jaketan Bu. Berarti kan nangkane wong Sapura Kebulen nangkane wong beriman. Lu ngerti syariat, ngerti aturan. Pertanyaannya kalau di Sapura Kebulen nongko podo jaketan, kenapa nangkane wong wedok malah ora dibrongsong? Mula jangan heran, seniki kata bayi dibang pinggir dalan, kata bayi podo dibuang ning kali, kata bayi podo dibuang ning alas. Sebab napa? Gini wau. Kata saniki nun sewu gara-gara setan gepeng Bu, ya Allah. Jenenge HP. Maaf ya. Ini ono kejadian soalnya. Lari 16 tahun hamil di luar nikah. Bayine niku dibuang teng tong sampah dengan keadaan bayine digrumut semut. Keadaannya kritis, konangan kali tukang bersih-bersih dibetot tanggene puskesmas terdekat Bu. Yang enggak saya habis pikir Pak Wakapolsek, 16 tahun punya otak kriminal. Kenapa otak kriminal? Loh, darah daging sendiri kok sampai tega dibuang di tong sampah. Sampai-sampai saya enggak habis pikir, 16 tahun kok ngerti-ngertine cara nggone nglebokno ngatene iku Bu. Loh, aku 17 tahun perawan kaplak. Mending saya mengakui dan sadar diri ketimbang sampai sing do ngarani. 17 tahun kula tesi sangat lugu dan polos begini besti. Ya ngerti sithik lah kitab cara buka sarung ya teng kurut uyun lah. Kon sithik mau nambah ngerti sithik. Tapi kan iso praktek Bu. Wong durung payu rapi ya praktek piye? Tapi kan tahu iso ngontrol, ada landasan, ndak mungkin praktek walaupun duwe syahwat iso terkekang dengan cara mergo ngerti dasar ilmu. Tapi nek ngerti carane, cara nglebokno tapi tanggene video bergerak gene ku tanggene setan gepeng. Lu jangan salah naudzubillah min dzalik. Teng Indramayu ini 500 siswi mendaftar ke KUA untuk disahkan nikah dini. Teng Ponorogo, Jawa Timur. Ponorogo lah, Pasuruan apa Ponorogo? Teng Jawa Timur ini. Sami ratusan siswi daftar teng KUA nikah gasik. Pantesan aku 17 durung-durung payu rabi Bu. Bukan orang uman. Kita jomblo niki jomblo terhormat kita. Pakai prinsipnya bocah teng pesantren, ngaji tekan mati, kelalen. Ngaji tekan mati, mondok nanti rabi. Prinsipnya cang santri Bu. Soalnya namanya santri niku ngerti dasar. Pramila niki laki nopo, tiang sepuh niki saestu nek nyekel HP aku ngeri Bu. Saya mikir begini terkadang Kiai, orang tua saya
mampu mendidik saya dan membentuk saya seperti ini. Pertanyaan besar, apakah saya sama halnya seperti orang tua kula saged ison didik kula seperti ini teng anake kula mikir ngaten. Sekarang kita bisa minum air kelapa karena orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa. Berarti orang tua kita sudah satu langkah lebih maju, punya pikiran iso nandur apa ben anak putune iso nyicipi apik tandurane tiyang sepuh. Dan kudune kita harus berpikir itu dari sejak dini. Mengikuti zaman boleh, tapi jangan sampai dikendalikan zaman. Jenengan sakniki kudu cross check karo HP-ne anak masing-masing. Ojo nganti jenengan dipinteri karo anak. Boleh Anda menyayangi anak, nukoke HP karena memang sudah di zamane. Tapi gini ku Bu, sampai kula wau maca berita niku sampai ngelus dodo lho. Bocah umur 8 tahun kan SD. Sampai tega merusak kehormatan anak TK. 8 tahun kok iso ngerti cara nglebok, Bu. Iki nek diterus-terus kayak ngeten iki, ya saya juga bersyukur adanya lato-lato itu. Oke. Sementara untuk melipur dulu lah. Walaupun sementara jenengan tetangga ataupun bapak arep sare harus mau diganggu dengan suara tak-tek anaknya tanggane malah kadang. Kalau diteguri ora penak. Tapi sementara untuk melipur men ora dolanan HP mawon. Kudu benar-benar sakniki tiyang sepuh hati-hati. Dan orang tuanya kudu duwe dasar, harus punya pedoman yang kuat. Maka rojat biyah niki kita awali dengan orang tua dengan tanpa ucapan tapi mampu merubah akhlak anak. Nggak harus mawi ngomong, tapi seorang ibu datangnya di keluarga mampu membawa arah yang positif. Nanti muncrat aku ngomong positif. Nek muncrate Mbah Kiai kan niku muncrat sing dinteni. Nek aku kan santri, Pak. Untung aku wis vaksin ping 3 alhamdulillah. Nek muncrat berarti tandane kon diringi selawatan. Yo selawatan nur. Disawer nyambut gawe. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajaba. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Sik mandek dhisik. Kan wis tak elingke. Nek aku sholawatan sik kon sholawatan dhisik. Mboten salah, Bu. Ya sakjane padha. Cuma kan niki aku sing lagi kuasa nyekel mic. Kata sangat versine doa tenggene bulan Rajab termasuk mangke niki sing lagi kula lantunaken. Ora apa-apa, Bu. Yuk muni-muni. Sawer meneh kuwi ditiliki dhisik tak golek nyawer piro. Ora kelas aku nyawer kok 50. Kuwi aku nyawer duit abang-abang kabeh nganggo kupluke insinyur Soekarno kabeh kok. Hitung dhisik sawer meneh ning ditabu berung rampung sawer meneh. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sabbitu akan Nabi Muhammad. Berarti bener niki karena nembe latihan setahun kedah sholawat sing lagu lirike gampil-gampil mawon nggih Bu nggih. Dung tang. Muga-muga laras-laras niki berkah bulan Rajab. Oh, grimis niki nggih Bu.
Nggih alhamdulillah tandane Rajab niki ngantos dumugi Sya'ban, ngantos dumugi Ramadan, ngantos dumugi purana yusane kula panjenengan leres-leres umur sing manfaat, urip sing barokah, pungkasan yuswa kanthi husnul khatimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Kembali malih. Rajab adalah ulang tahunnya salat. Nek panjenengan pingin pirsa kelakuane menungso, maka pirsalah antuke dos pundi cara lek nglampahi salat. Mula wonten sing diwastani yang namanya az-zuhru dalatal alal batin. Ungkapan niki menggambarkan bahwa namanya perilaku adalah cerminan isi hati. Mula nek salate bener, fa insyaallah kelakuane bener. Mula salat niku wau sampun dingendikaken kali Pak Kiai, kita menjalankan salat niku subuh, zuhur, asar, maghrib, isya nggak ketinggalan. Tapi di luar salat, as-salatu imaduddin, yang namanya mendirikan salat adalah di luar salat, akhlaknya ya salat. Terus pun niku di luar salat, akhlaknya salat. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya mboten ketinggalan. Tapi teng sakjawine salat, pikirane salat, tutuke salat, nyambut gawene salat. Setiap badhe melangkah kengetan niki tangan wis disuceni wudu, berarti lek nglakoni nyambut gawe golek ma'isyah, kerja nyambut gawe golek dalan sing diridhoni Allah, niki jenenge tangan salat. Tutuk iso bedakno endi barang halal, endi haram, endi hak, endi batil, maka tutuk niki hanya mau makan makanan sing halal, perutnya perut selektif, berarti niki weteng sing salat. Mula dadi ana bahasa, maaf Bu, saya tak cek dhisik. Assalamualaikum. Halo. Masih sadar? Watir aku mangkene wis ngaji penting-penting ditinggal sare. Yo ngantuk nikmat, tapi kan nek ngantuk kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene ndop. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangakaro kiler. Jadi wong jenengan boten ngantuk saja itu ternyata sudah merewangi saya. Merewangi saya mikir Bu, terus niki kan ngajine mau sampai jam 12 subuh kan? Itu kan perjanjiannya sampean, aku kan cuma ngelehkan. Saya cuma meyakinkan nek ngajine sampai jam 12 subuh ibu kuat. Sampai jam 2 subuh kuat? Bapak sanggup? Bapak sanggup, ibune kuat, aku ra melu-melu. Nafsi-nafsi dewe-dewe. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak dalam satu apa Allahumma amin Allahumma. Di luar sholat, akhlaknya sholat isong bedakno endi hak, endi batil, endi halal, endi haram. Niki namanya perut selektif. Napa niku perut selektif? Iso bener-bener hanya mau menerima barang sing halal dan menjauhkan diri dari barang yang haram. Ini namanya perut selektif. Maaf, kewan niku identik konotasine niku jelek. Contoh ngapunten, nek ana wong padu dasar kelakuane kaya kewan, berarti kan nek kewan niku memang kelakuane jelek. Ngaten nggih Bu? Ning ana kewan sing betul-betul entuk ilham. Nek wahyu niku diparingaken oleh Gusti Allah untuk nabi dan rasul. Nek ilham niku adalah untuk makhluk pilihane Gusti Allah. Nek iklam niku manungsa sing ditresnani dikasih oleh Gusti Allah. Contoh Pak Lurah, dari ribuan PNS yang nyalon dados PNS, kenapa hanya Pak Sumigiono ST sing dados lurah tanggene Sapura Kebulen niki pikantuk iklam dipilih kali Gusti Allah. Mbah Yai menawi mbah kene iki wis pikantuk karomah saking ngarsane Gusti Allah. Tapi nun sewu ana kewan pikantuk ilham. Di antaranya kewan sing entuk ilhame Gusti Allah ditresnani dipilih teng Gusti Allah, geniku yang namanya kewan lebah alias
tawon. Cara mriki napa? Sami. Tawon. Bahasa Indonesiane lebah. Wa auha rabbuka ilan nahli. Ternyata yang namanya tawon niki diparingi ilham kali Gusti Allah. Kenapa kok diparingi ilham teng Gusti Allah? Karena ternyata tawon niki sudah menunjukkan, memberikan pengertian kali menungso ono kewan sing kelakuane sae. Di antara kelakuan sae nek tawon. Tawon niku makannya selektif. Enggak mau dia makan sembarangan. Hanya mau minum madu saking putih keng sarining kembang. Nek dudu sarining kembang ndak mau dia. Berarti kan perutnya selektif. Yang masuk halal maka yang keluar pun saya madu bentuknya. Aku ora pernah weruh ana tawon mangan tahu. Tawon mangan. Iki sing dimaksud sinoso kewan ning pikantuk ilham. Makannya saja selektif, maka yang masuk niku halal, metune pun ya sae. Termasuk kita menungso. Nek antuke mados rizki, dicari yang halal, thayyib, bersihnya, golek ridhone Gusti Allah, maka sekelakuane pun nyenengi. Walaupun wajahnya nggak cantik-cantik amat, wajahnya nggak ganteng-ganteng amat, tapi yang masuk ke perut adalah barang ingkang halal, sampai metune pun dirungokke ngomongi ya kepenak, wajahnya yo nyenengi, sekelakuane pun ngangeni. Niku jenenge wong sing kaya dene kelakuane tawon, ulih ilham saking asane Gusti Allah. Yang pertama. Yang kedua, tawon niki diparingi ilham, dia punya prinsip harga diri nomor 1. Apa prinsip tawon? Lo asik gue santai, lo usik gue pantai. Artinya apa? Tawon nek boten diusili, boten mungkin dia nyerang. Dan tidak pernah salah sasaran. Contoh nih, dari 5 orang sing nyerampang niku sing cah lanang pamane, 4 wadon. Maka ketika tawon niki wis diserampang karo cah lanange, niki metu saka susuhe, ora mungkin nguber cah wadone walaupun satu rombongane. Sing diuber sing nyerampang, sing balang watu. Ora mungkin salah sasaran. Dan ternyata harga diri nomor 1, lo asik gue santai, lo usik gue bantai. Nganti niku sing nyerampang balang watu nyemplung maring kali umpetan ning jero banyu dinteni nganti metune. Harga diri nomor 1. Ning gak mungkin tawon niku nakal karo tiang sanes nek mboten dijaili. Niku prinsipnya tawon. Sedemikian rupa kita, Bu. Man salimal muslimuna min yadihi wa lisanihi. Saapik-apike wong Islam adalah ketika tangan dan lisannya iso dijaga dan tidak mengganggu tiang sanes. Amung kono iki sing dimaksud kaya dene sipate tawon. Memang kewan niku non sewu konotasinya jelek, tapi nyatane diparingi ilham niki tawon, yang dicontoh dadi muslim, mentale kaya dene mentale tawon, yang masuk halal metune pun sae. Duwe prinsip harga diri nomor 1, nanging nek dijiwit krasa lara, aja njiwit karo tiyang sanes. Nek dilarani kok krasa sakit hati, ya aja nglarani tiyang sanes. Niki prinsipe tawon. Maka di luar sholat, akhlak kita dadi wong sing sholat. Ikilah kula jenengan bulan Rajab kan meningkatkan antuke getolek ngibadah sampai tenggene nafsu ikhul ibad. Sing sapa wonge bulan Rajab niki memperbanyak maca baqiyatus sholihah. Napa niku baqiyatus sholihah? Tandurane swarga. Amangka bakalan pikantuk swargane Gusti Allah, sing swargane niku ana banyu, legine ngungkuli madu, putih ngungkuli susu, wangine ngungkuli lenga kasturi. Napa niku waosan baqiyatus sholihah? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata
quwwata illa billahil aliyil azim. Sakit Bu? Niku namanya baqiyatus sholihah. Monggo sareng-sareng. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Sabina malih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Shallu ala Nabi Muhammad. Niku diwastani baqiyatus sholihah, tandurane swarga. Sampai-sampai tenggene Ihya Ulumuddin niku ana satu riwayat kisah. Nggih niku ana tiang estri wong wedok ternyata selama bulan-bulan yang lain dhek niku ngibadah biasa-biasa saja. Ya salat ora ketinggalan. Cuma ora getol, ora rajin ngantuke ngibadah sunah-sunah sing lintune. Nanging ketika mlebet bulan Rajab, kawit mulai bulan Rajab ngantos dumugi Ramadan, dhek niku ngibadah luwih rajin. Jangankan poso sunah Rajab, sampai piyambake dina-dina niku maca surat Al-Ikhlas sak dawane wulan Rajab. Dan ternyata satu ketika tiang istri niki sedo. Niki keterangannya tenggene Al-Ihya Ulumuddin. Dan ternyata satu ketika tiang istri niki sedo meninggal dunia. Pas dimakamaken sing tanggene liang kubur badhe mancak nampi jasade sang wanita niki, ternyata mireng yang namanya hafiz. Napa niku hafiz? Hafiz niku swara tanpa rupa. Ternyata hafiz niki ngendikaaken bahwa ternyata sak mangke jasate wanita niki dikubur, amangka jasad niki diangkat wonten ing gene ngarsane Gusti Allah dan ditempatkan di sisinya Allah yang paling mulia derajate. Gara-garane ning wulan Rajab de elek ngibadah, lintune wulan biasa-biasa saja, tapi teng wulan Rajab rajin gone ibadah lan kathah-kathah maca surat Al-Ikhlas. Maka Nuwun sewu maca surat Al-Ikhlas sak kata-kata memang tenggene Ihya Ulumuddin niku boten wonten keterangan jumlahe, berarti sak kata-kata ya ora bilangan. Sak kata-katae maca surat Al-Ikhlas teng bulan Rajab. Memang nggih kula jenengan sedaya niki ngibadah orang golek pahala. Nek ibadah mung sekedar golek pahala, berarti sesuk tenggene akhirat durung mesti iso mlebet swarga. Karena nggone ibadah mung sekedar golek ganjaran. Nanging niki kan ikhtiar kita. Wong kula pandang sedaya nglakoni salat 5 wektu, kita duwe tujuan muga-muga ditampi karo Gusti Allah, ning kudu ditambal dengan cara bagaimana kita antuke memuliakan bulan-bulan harumnya Gusti Allah, diantaranya bulan Rajab menika. Maka alhamdulillah bulan Rajab diawali tanggal 2 niki kula pandang sedaya kempal wonten ing gene jamaah musala Maslahun Nasikin wonten ing gene keluarga besar dusun Sebulan. Semangatnya luar biasa, sinoso diiringi jawah dinten menika. Maka mudah-mudahan sangka paringan tetese udan dinten menika sedaya penyakitnya diangkat karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Kula anu jam pinten Bu? Jam pinten? Jam 9. Jam 9 waktu Indonesia Cebulan. Terus setengah Cebulan jangan mundur. Berarti Cebulan pinter ngapusi. Aku sing diapusi. Guna-guna jam 11 kok jam 9. Ngapunten sing sami berdiri karena Jawa mados lokasi sing sekeco. Napa malih sing berdiri. Kula sakniki rada khawatir nek wonten jamaah sami jumeneng. Napa malih nek keadaane panas ataupun Jawa. Radi parno kula. Parnone napa? Pingi sekitar 2 minggu kapengker persis kula badhe mangkat ngaji teng Riau, Lampung, Palembang kali Bengkulu. Selama 2 minggu kula teng luar Jawa kemarin. Nanti kula bali niki nembe niki
Kula menembe wangsul saking Bengkulu, ngaos saha saking Kendal terus mriki. Terus nembe mong kula wangsul saking Bengkulu 2 minggu kula di luar Jawa. Tapi saderenge ajeng mangkat teng Riau, diawali dinten Selasa kala wingi. Kula niku ngaji teng Kecamatan Kuarasan. Desane nun sewu Pak Yai namanya Lemah Dhuwur. Niku acarane dalam rangka Khatmil Quran, haflah akhir sana lare-lare santri tapi santri musola. Sinoso musola langgar kecil tapi ternyata niki diasuh kali ingkang asma Ibu Nyai Siti Hafsah binti Nasihuddin. Terus sampai apal nih karena memang rada membekas teng ati. Lah piyambak ini ku kebagian jatah sekitar ngundang kula 2 tahun. Lah ternyata 2 tahun ditunggu-tunggu gara-gara pandemi, akhirnya dados krasane luwih dangu meleh. Akhirnya hari H pas dinten Selasa niku piyambake saking senenge santrine walaupun ketabrak pandemi malah tambah kata sing Khatmil Quran, sehingga malam Khatmil Quran paginya pengajian. Lah sewengi dek punyai sajane yusane niku nembe gangsal 57 tahun. Dan ternyata sewengi dek niku ngurusi santrine sing padha Khatmil Quran. Enjing lebar subuh piyambake wungu gasik tangi gasik nyake masak-masak mergo badhe kepangginan kula, badhe nyambut tamu, akhirnya mboten sare kirang istirahate. Lah kula dugi wonten mriku jam 09.00 langkung 40 menit. Jam 09.40 menit pagi kula nembe ngandhapaken sikile kula dugi lemah. Piyambake mireng suara gledegan mobil kula greng-greng dheweke niku mlayu saka ruang tamu wong lintune nggone menyat alon-alon dheweke mlayu saking senenge nyambut kula. Lah dugi teng latar teras serambinya nembe kepanggih weruh jilbabe kula padahal nggih dereng sumerep wajahe kula dengan wajah bahagia, ceria, senyum piyambake pingsan. Bareng pingsan dibetot teng lebet, ndak ada 10 menit diumumkan piyambake sedo. Terus Bu Nyai Siti Hafsah almarhumah niku sedo persis tengah jene kula pas nyambut kula. Jangankan keluargane wong kula nggih nangis ta mriki. Oh nangis niku amargi sepindah kagete kula niku piyambake sedo kali senyum. Ceria sangat niku, wajahnya cerah sinoso pucet amargi kirang sare. Tapi senang dengan keadaan bahagia. Akhirnya kula menyimpulkan bahagia ini bukan karena nyambut kula, tapi bahagia niku mergo nyambut malaikat. Langsung los niku. Pingsan mboten nonton 12 menit. Akhirnya ngundang ambulans lan nonton kalau wonten niku wonten nurse, wonten perawat saking puskesmas. Dan langsung menyatakan piyambake sedo. Akhirnya kula sampai matur kali Pak garwane nggih niku Pak Kyai Yusuf. Kula matur bilih nuwun sewu kula mboten saged nerasaken antuke tausiah dinten menika. Tapi napa wangsulane mumpuni niki termasuk nazare almarhumah bojone kula. Dados mau ndak mau dengan keadaan apapun tolong niki nazar terakhire bojone kula. Sampeyan kudu tetep munggah teng panggung. Luwih nangis meleh kula. Amargi keadaane kula mawon yo syok kaget. Sakniki kula nembe ngertos nek wonten tiyang hajat sampai piyayine mboten wonten nazar kepengin ngundang kula. Kula niku sampai bertanya-tanya, lho kok mawi harus saya? Akhirnya sakniki kula nibakaken awake kula piyambak, posisi biunge kula make kula pun sakit sak menika. Jantung koroner. Sampai kula anak ngucap, "Mak, njaluk apa bae tak turuti." Lunga haji ora usah nunggu pirang tahun, kudu dipercepet. Sampai kula matur ngaten, akhirnya kula nibakno awake kula dhewe. Tuh, dadi nek wonten tiyang acara haul dalam rangka ngguguraken nazar, iki penjalukane ibuke niku ngaten niku rata-rata. Sampai terkadang kula niku enggak enak ati, Bu. Sampai anake niku terkadang ngucap ngeten niki, mumpuni niki selama ibu ekloto rumah sakit iku nyetel YouTube jenengan kok mawi kudu kula sing akhirnya kula niki merasa bersalah sampai harus ngantri berapa tahun kesuwen nunggu mumpuni sakjane ya duduk kula sing ngatur kabeh Gusti Allah sing ngatur Bu
Bisa nunggu sampai 2 tahun, 1,5 tahun wau ibu panitia ngendikan. Tapi karena memang jadwalnya wonten ngaten niku Bapak Ibu. Sehingga akhirnya kelonjur matur ojo sampai dingini kerso, kok termasuk sombong. Sombong sampai pengajian jadwal tahun 2024 kelompok penuh. Aku sombong berarti itu. Sing dikarepaken kula nggih sehat, Pak. Tapi jenenge menungso. Duwe sertifikat renang ora kanggo. Putane Pak Ridwan Kamil almarhum Airil punya sertifikat renang. Berarti tidak hanya bisa berenang tapi mampu berenang. Berarti nek ono yang tenggelam dia mampu menyelamatkan orang yang tenggelam. Tapi nyatane sertifikat renang ora kanggo. Gusti Allah ngersakaken putane Pak Ridwan Kamil sedo dalam keadaan syahid akhirat kene dengan keadaan tenggelam. Sertifikat renang boten kanggo. Apa malah kula jenengan sing mung sekedar sertifikat vaksin. Itu sombong kita. Kalau akhirnya saat ini kalau ono pengajian, saya harap panitia niku pun siap ambulans. Loh, waspada niku perlu. Namanya menjaga keselamatan jiwa adalah kewajiban masing-masing manusia. Ngaten nggih Yai? Kita berharap pengajiannya sukses, tidak ada terjadi apapun. Tapi niki sudah terus peraturan, bukan percaya tangan kali Pak Lurah, bukan percaya tangan kali Pak Kapolsek. Waspada niku perlu supados non sewu nek ono sing pingsan ataupun apa langsung ada yang menangani. Yo kabeh takdir saking ngasane Gusti Allah, tapi waspada niku perlu. Sehingga kula wingi beberapa kali mangkat ngaji kula teng luar Jawi kasih pikiran iki werni-werni. Pikirane werni-werni sampai ini ku nek wonten tiang jamaah pengajian kok jumeneng ngadeg kula niku sampai matur lenggah mawon cari padosan lokasi sing sekeco aja kali jumeneng. Dan panitia nek menyiapkan segala sesuatunya pengajian sajane yo kathah pengajian panitia pun ngundang kulo ternyata pun saya dorumin kurang 2 hari kurang ini kurang itu kurang segalanya tapi ternyata niki nembe wonten persis tengah jengi kula kejadian seperti itu. Akhirnya kula sering paring pirsa kali panitia tetap jaga kesehatan karena nikilah nikmatani maubunun ala kafirin minan nas asihatu wal farahu. Dua nikmat yang sering melalaikan kita niku nikmat sehat kali nikmat sempat sering banget kita lali. Maka alhamdulillah kegerimisan niki kula suwun mudah-mudahan gerimis sing beto manfaat barokah. Kita dijauhkan dari segala wabah dan musibah, dijauhkan dari segala penyakit dan bencana. Kita ditetapkan imane, ditetapkan islame, ditambahi ihsane, paring sehat panjang yuswa, ingkang manfaat ingkang barokah, diparingi dhuri ingkang saleh-salehah, paring sehat panjang yuswa, keluarga ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kula mboten langsung rumiyin kotasi tetep wonten ing mriki karena samangke kula suwun ngalap barokah nyuwun sehat doa belatipun imame kalian Rama Kiai kang dirasa takdim kula ugi kula paturukan ngalap barokah nyuwun sehat doa kalian para masyayikh wonten ing tlatah Sapura Kebulen. Yang pertama kula ngucapaken ageng panuwun keluarga besar jamaah mushola keluarga besar jamiah mushola maslahun nasihin wonten ing kene Cebolan. Mudah-mudahan pengawasan dinten menika jenengan sabidare doa kondur kanthi wilujeng ida mboten wonten alang satunggal pun menapa saged kepanggih malih wonten ing sanes majelis. Amin Allahumma. Rama Kiai Mbah Yai matur sembahsun sangat kersa hadir lan bimbing kami warga masyarakat Cebolan. Pak Kepala Pak Lurah matur sembahsun sangat, Pak Kapolsek lan panitia matur sembahsun sangat. Mudah-mudahan panjenengan genipun sedekah dinten menika dipun gantos rezeki ingkang langkung kathah, digantos kanthi tambah berkah pahala. Amin Allahumma. Setelah nyaki pamunten usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dua tipun